Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken kula Edo Raditya. Kepangaken kula Satrio Manuel Kahu. Kepangaken kula Leonaika Pradana. Kepangaken kula Teresia Widiawati. Kepangaken kula Samudrari Anindita. Kula sedaya saking kelas 9C kelompok sekawan ajenge praktek nggah basa tugas teng warung damel basa Promo. Ayo. Oh iya, sik. Halo, napa Dek? Oh nggih, kula sanjangi rene. Re, kowe kon tuku gula karo minyak karo ibumu. Oh iya wes, saya baturan aku tuku. Mas, tuku. Kok boleh? Nun, aku mangkan tuku apa karo ibu tuh? Nganu, gula karo minyak. Oh iya. Tuku apa, Go? Tuku ya. Tuku iki. Ya lho. Iki ae. Ya enak iki. Ya wes kuwi. Mas, iki piro regane? Lah wong karo wong tuwa iki sing basa. Nyuwun sewu. Nggih. Mas kula jenenge mundhut gendhes setunggal kilo kalih lisaliun setunggal liter gene pinten nggih? Ya gulane 18.000 sekilo, Dok. Lek lengone 16.000. Ah nggih, setunggal-setunggal mawon. Nggih. Iki, Dok. Niki regine pinten, Pak? Kabeh berarti 22, Dok. Oh nggih. Niki Pak Artone. Oh, Mas ya, Dok. Suwun nggih. Suwun. Ngomong karo wong tuwa iki kok mbae ke mau lo sing basa. Oh iya. Ngampun Mas, kula mau boten dosa. Ya lek ora apa-apa. Iki regane pinten Mas? Iki 5.000 le sih, Dok. Nggih. Iku iki siji le. Nggih. Ya wis, sudah le. Nuwun Mas. Nuwun. Nggih. Ajenge. Wes. Ajenge. Ajenge apa? Mas barang. Wes. Boleh. Kabeh berarti boleh. Kok sik we. Kan jare dikat. Yo. Gila saya menyai kan gila. Gila saya. Baru minyak dua. Lho enak. Iya. Ya enak iki. Ya wes.